Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fi darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza tajasya'ta lan nalikane atop atau glegeken sapa sira au atasta utawa wahing sapa sira fadha mongko nyelehna sapa sira nyelehna yadaka ing tangan sira au mingdilaka utawa kacu sira ngalafamika ing atase cangkem utawa tutuk sira kaila yatanasaro supaya ora nyemprot atau nyiprat apa riquka itu sira auto dia utawa nglarakake sapa sira nglarakake ahadan ing wong suci bijusyaika sebab glegeken sira termasuk adabnya ketika kamu berada pada suatu majelis, yaitu ketika kamu glegeken itu tanda kalau habis makan terus kenyang, itu glegeken antop. Atau ketika bersin itu hendaknya kamu meletakkan tangan atau kalau tidak sapu tangan pada mulutmu agar supaya ludahmu itu tidak menyembur sehingga itu akan menyakiti seseorang sebab glegek tadi dan juga bersin tadi, terutama kalau di sini glegeknya. Glegek itu kan biasanya kan kalau makannya apa itu kan keluarnya yaitu baunya. Terus wala tarfa lan ojo banterake sapa sira banterake sautaka ing swara sira. Dan itu kan mengeluarkan suara, itu jangan kamu buat keras, kalau bisa malah dikecilkan sekecil mungkin. Wafil hadis lan kasebut ing dalam hadis idza tajasya'a nalikane glegeken sapa ahadukum salah sijine sira kabeh au atosya utawa wahing sapa ahadukum fala yarfa'u mongko aja banterake sapa ahadukum bihima kelawan glegek tadi atau wahing jembanterake asauta ing suara ketika glegek tadi antop atau bersin itu dalam satu hadis diterangkan fala yarfa, maka jangan mengeraskan suaranya, suara glegek dan bersin tadi. Kenapa? Fa inna syaitona mongko sak temene setan iku yuhibbu demen sapa setan demen ayur fa'a ing yen to den banterake bihima kelawan glegek dan wahing tadi apa asyautu suara. Itu karena kalau suaranya dikeraskan itu akan membuat setan senang, akan menyenangkan setan. Oleh karena itu Nabi itu melarang.
Wa idza atasta lan nalikane wahing sapa sira fahmad mongko mujiya sapa sira mujiya Allah ing Allah taala. Ketika bersin itu disunahkan untuk membaca tahmid alhamdulillah. Waqad waroda lan temen kuwarit apa hadis, diterangkan lagi dalam suatu hadis, idza atasa nalikane wahing sapa ahadukum salah sijine sira kabeh fal yaqul mongko becik maca sapa ahad alhamdulillahi ing hamdalah ing doa alhamdulillah. Ketika seseorang itu bersin maka hendaklah membaca hamdalah sunnah. Fal yaqul lan supaya ngucap utawa maca lahu maring ahadukum sapa akhuhu dulure ahadukum aw sahibuhu utawa kancane ahadukum. Terus saudara atau temannya yang mendengar bacaan hamdalah kamu, alhamdulillah seseorang tadi hendaknya mengucap yarhamukallah ing lafaz yarhamukallah, yarhamukallah didoakan. Wa idza qala lan nalikane maca sapa akhuhu lahu maring ahadukum yarhamukallah ing lafaz yarhamukallah, ketika ahad tadi mendengar saudara atau temannya itu mendoakan yarhamukallah, ya falyakul mongko supaya maca sapa ahadukum maca yahdikumullahu wa yuslihu balakum ing lafaz ing doa yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Terus wa idza atasa lan nalikane wahing intaka ing dalem ana ing dalem sanding sira sapa gulamun bocah lam yabluh kang durung tumeka sapa gulam durung tumeka al-huluma ing mangsa balik. Ketika yang bersin tadi itu anak kecil, ketika yang bersin itu anak kecil di depanmu, di dekatmu, terus fakola mongko maca sapa ghulam maca alhamdulillahi rabbil alamin, dan ghulam tadi ketika bersin setelahnya baca hamdalah, fakul mongko maca sapa sira barakallahu fik ya ghulam ing doa barakallahu fika ya ghulam. Hakadha kaya ikilah keterangan tadi waroda kuarit apa fi ba'dil ahadisi ing dalam sebagian pira-pira hadis. Dalam hadis yang lain, sebagian hadis itu menerangkan itu tadi, yang kalau apabila yang bersin itu anak kecil, itu beda bacaannya, tidak seperti kalau yang bersin itu orang dewasa. Yang kedelapan wa iyyaka lan wadiya sapa sira wal julusa lan ing lungguh fituruqati ing dalam pira-pira dalan. Hendaknya kamu menjauhi duduk-duduk di jalan, maksudnya di pinggir jalan. Faqad nahana monggo teman-teman nglarang ing kita kanhu saking julus pituruqat sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ing kana mongko lamun ana apa julus ana iku labuda kudu ora kena ora harus minhu saking julus yufati mongko menehna sapa sira atorika ing dalan haqqahu ing hake tarik. Ketika kamu gak mau harus duduk di pinggir jalan, maka kamu harus memenuhi hak-haknya ketika berada di situ.
hake torek. Wahwa utai mazkur haknya itu apa? Itu kama fil hadisi kaya ketutur kama kaya barang fil hadisi kang tetap ing dalam hadis. Haknya yaitu yang pertama ghadul basyari, ngeremake peninggal, wa kaful adza lan nyegah piloro, wa raddus salami lan anjawabi salam, wal amru lan perintah bil ma'rufi kelawan perkara bagus, wan nahyu lan nglarang atau nyegah nganil mungkari saking perkara mungkar. Haknya itu menjaga pandangan Ghadul ngeremak itu memejamkan mata, itu maksudnya bukan memejamkan, menjaga dari maksiat terutama. Wakaful adza, mencegah atau menghilangkan hal-hal yang membuat orang itu celaka, sakit, menjawab salam, perintah ma'ruf, mencegah mungkar. Itu hak-haknya ketika seseorang itu berada di jalan. Wa idza kunta lan nalikane ngati sapa sira min majlisika saking lungguh sira, faqra mongko maca sapa sira maca adunga ing donga alwarida kang kuwarit ngani Nabi saking Kanjeng Nabi. Ketika kamu berdiri dari majelismu, maka kamu hendaknya membaca doa yang sudah kewarit, yang sudah dicontohkan, dianjurkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa utai doa iku subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka maha suci panjenengan, Allahumma ya Allah do Gusti Allah, wa bihamdika lan kelawan muji panjenengan, asyhadu yakin sapa ingsun, nyekseni sapa ingsun an ing satemene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah illa anta kejawi namung panjenengan. Astaghfiruka nyuwun ngapunten sapa kula dhateng panjenengan, wa atubu lan wangsul atau tobat sapa kula ilaika dhateng panjenengan. Maka dhateng panjenengan itu doanya, itu intinya dengan membaca subhanallah, maha suci Allah, semoga Allahumma ya Allah, dengan memuji panjenengan, yakin bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah, selain panjenengan Allah. Itu astaghfiruka, aku meminta ampun dan taubat kepada engkau. Intinya ini berarti memohon ampun, taubat. Karena apa? Faman mongko sapa wonge kala kang donga sapa man zalika yang mengkono-mengkono donga, ghufira mongko den ngapura lahu keteman apa ma barang utawa dosa kana kang ana apa ma iku fi majlisi ing dalem palungguhane man, karena ketika dalam suatu majelis itu banyak kemungkinan melakukan kesalahan dan yang menyebabkan dosa. Maka dari itu ini disunahkan baca doa tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Adab ketika berada dalam suatu majelis sudah selesai. Sekarang adabul muhaddatsati. Taiki iku nerangake pira-pira adabe omong-omongan bercakap. Ayyuhal waladu hi iling-iling anak al-azizu kang mulya, idza aradta nalikane karep sapa sira anta takalama ing yen to guneman sapa sira, yajibu mongko wajib ngalaika ing atase sira
awalan ing dalem kawitane. Apa yang wajib apa antazina yen to nimbang sapa sira nimbang kalamaka ing guneman sira fi qalbika ing dalem ati sira. Fa ing kana mongko lamun ana apa kalamuka ana iku laikon patut yufangtik mongko ngucapna sapa sira bihi kelawan kalam. Wa illa lan namun ora patut ya paskut mongko menenga sapa sira nganahu saking kalam. Hei anak yang mulia, ketika kamu ingin berbicara itu maksudnya berbicara dengan lawannya, ada yang diajak bicara, itu harus kamu pertimbangkan dahulu, timbang dahulu ucapan yang kamu akan ucapkan di dalam hatimu. Apabila itu patut untuk kamu ucapkan ya maka ucapkanlah, kalau tidak ya kamu diamlah, maka sebaiknya diamlah. Karena hatta faskut kanhu hatta taslama sehingga selamat sapa sira min afatil lisani saking pira-pira afatil lisan al azimati kang agung atau kang gede, sehingga kalau kamu seperti itu akan selamat dari bahayanya lisan yang besar. Qala dawa sapa Allah Ta'ala mahlur Allah, ma yalfadhu ora nglafalake sapa wong, melafatkan sapa wong mingkaulin saking ucapan illa ladaihi kejaba iku tetep ing dalem sandinge qaul raqibun utahe kang anjaga ati tuntur kang ngawasi. Qala Allah Ta'ala, dawuh Allah, firman Allah itu apa yang diucapkan atau seseorang yang mengucapkan ucapan seseorang itu kecuali ada yang mencatat, ada yang menjaga, ada yang mengawasi, yaitu siapa? Malaikat raqib atid. Bahwa roda, oleh karena itu ya harus ditimbang tadi, dipertimbangkan. Kalau baik ya catatannya baik, kalau tidak baik ya catatannya tidak baik. Bahwa roda lan kumarit innal abda satamane kaula iku layata kalamu yakti utawa becik guneman sapa abdu bil kalimati kelawan kalimat ma ing perkara ya tabayyanu kang mertelakake sapa abdu ing ma fiha ing dalem kalimat fiha ing dalem kalimatnya zilu kepleset sapa abdu biha sebab kalimat ilan nari maring neraka. Abada ingkang luwih adoh mimma saking barang bainal masyriki kang tetep ing dalem antarane jagat wetan wal maghribi lan kulon. Nah ini dalam suatu hadis diterangkan kenapa kok harus ditimbang atau sebaiknya diam, itu ya agar selamat, karena seorang hamba itu harusnya itu berbicara dengan kalimat yang menjelaskan dalam kalimat tadi yazilu biha ilan nar. Ini seorang hamba itu berbicara dengan suatu kalimat yang menjelaskan dalam kalimat itu yang menyebabkan yazilu biha, sebab kalimat tadi
ngabdu tadi kepleset, terjerumus, terpleset ke neraka, dalam neraka. Sejauh itu mimma bainal masyriq, jaraknya antara arah ujung timur sampai ujung barat. Nah, sejauh itu bahayanya, sampai menyeret atau meleset, kepleset ke neraka sejauh itu bahayanya. Karena ucapan tadi, ucapan yang mengarah pada dosa. Warada aidon lan kuwarit aidon halimane al bala'u utawi apa al bala'u muwakkalun bil mantik. Al bala'u utawi bilahi kumwakkalun den pasrahake bil mantiki kelawan pengucapan. Jadi bala itu kebanyakan disebabkan itu sebab ucapan yang tidak sesuai, yang memfitnah, yang mengarah pada fitnah. Terbukti banyak kejadian-kejadian itu karena ucapan. Falau anna rajulan ayyara rajulan bi radha'i kalbatin la radha'aha. Ini contohnya. Falau anna rajulan mongko lamun sak temene wong lanang ngayyara iku ngayyara ngino sapa rajul rajulan ing lanang liyane bi radha'i kalbatin kelawan nusu asu la radha'aha mongko yektene nusu sapa rajul ing asu. Seorang laki-laki berkata atau menghina kepada laki-laki yang lain, itu birodoi kalbatin, itu apa, nyusu asu, menyusu anjing, maka terjadi larodoaha, maka yaktinya nyusu sapa rajul ing asu. Kalau ini maksudnya apa? Jadi apa yang diucapkan itu mungkin terjadi. Habil hadis lan kasebut ing dalam suwijine hadis al-akhir kang liya. Hal yakubu nata ora nungkepake sapa anasu manungsa finari ing dalam neraka ngala wujuhihim ing atase pira-pira wajah nasrai nas ila haswa itu kejaba haswa itu apa pira-pira hasil kejaba apa pira-pira hasile pira-pira ucapane nas. Jadi hal yakubu tidak apa menyebabkan mengkebaki itu maksudnya tidak menyebabkan gitu ada seseorang manusia itu masuk di dalam neraka. Ibarat masuknya itu ngala wujuhim, dahulu wajahnya, itu kecuali disebabkan beberapa ucapan mereka, ucapan manusia tadi. Hafil hadis lan kasebut dalam hadis saidon, banyak sekali ini hadis-hadis yang menerangkan bahayanya lisan, bahayanya ucapan. Man sapa wong ingkang kang ana sapa manana iku yuminu iman sapa man billahi kelawan Allah taala wal yaumil akhir lan dina akhir. Ya fal yaqul mongko becik ngucap sapa man khairon ing perkara bagus awal yasmut utawa becik meneng sapa man. Barang siapa iman kepada Allah dan hari akhir maka berbicaralah yang bagus, atau kalau tidak baiknya dia. Qala syair
wazinil kala ma'idan natok tafa innama yubadzawil uyu bil mantiki hajabat kah kamil bahare kamil wazin lan nimbang sapa sira al kalama ing guneman idza natok nalikane ngucap sapa sira. Ketika kamu berucap maka pertimbangkanlah ucapan tersebut. Fa inama mongko mesti nglahirake apa kalam nglahirake nguyubadzawil uyubi ing pira-pira cacate wong kang duwe pira-pira cacat alam bentik. Zawil nguyubil mantiki wong kang duwe nglairake ing pira-pira cacate wong kang duwe pira-pira cacate omongan. Kemungkinan siapa tahu kalau tidak dipertimbangkan nanti akan melahirkan cacatnya seseorang yang lain. Itu dalam suatu syair dijelaskan, diperingatkan lagi. Sedikit lagi watakallam lan guneman sapa sira ngalang qadril hajat ing atase qadril hajat batas kebutuhan di ala takuna supaya yen to ora ana sapa sira ora ana iku sarsaron bulan baleni biar gak terkesan berulang-ulang. Afil hadis alan kasebut ing dalam suci hadis mangkasura kalamuhu ila akhiri man sapa wonge ikasura akeh apa kalamuhu gunemane man ya kasura mongko akeh apa sakotuhu luputiman. Barang siapa banyak bicara maka banyak juga kesalahannya. Wa mang kasura sakotuhu lan sapa wonge kasura kang akeh apa sakotuhu luputiman ya kasurat mongko akeh apa zunubuhu dosane man. Siapa yang banyak kesalahannya maka juga banyak dosanya. Maka surat dzunubuhu wa man lan sapa wonge kasurat yang akeh apa dzunubuhu dosane man. Siapa yang dosanya banyak ya kanatin nar aula bi kanat mangkono apa naru neraka iku aula luweh patut bihi kelawan man. Maka nerakalah yang patut bagi seseorang tadi. Itu makanya ya bicaralah yang secukupnya sesuai kebutuhannya. Wala tatahaddas bikulli ma samita wala tatahaddas lan aja nyeritake sapa sira bikulli ma kelawan saben-saben perkara samita kang krungu sapa sira ing. Jangan mudah-mudah menceritakan apa yang kamu dengar. Yang kamu dengar berarti dari seorang lain. Wafil hadis lan kasebut enten sijine hadis kafa nyukupi kafa cukup bil mar'i kelawan wong suci apane isman dosane. Apa ayo hadis yen to nyeritake sapa mar'u bikul lima kelawan saben-saben perkara ya semau kang krungu sapa mar'u ing ma. Orang yang suka menceritakan apa yang dia dengar, apa yang didengar itu dosa. Kafa bil mar'i isman berdosa. Maka dari itu sebaiknya harusnya tidak mudah untuk menceritakan apa yang didengar, apalagi yang didengar itu rahasia. Ini secara umum, bukan rahasia aja nggak boleh, apalagi kalau rahasia watakallam biha yusnya nasibul makoma. Sampai di sini kurang lebihnya mohon maaf, kita lanjut ke bagian berikutnya. Semoga dapat berlanjut dan semoga bermanfaat. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.